Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel saya Rudi Kawal. Neng awan sing cerah iki aku arep ndelok mbok kita gawe lempeng. Selamat menyaksikan. Dan bahan utama yang digunakan adalah telo. Jadi pertama telo direncai, terus di dang, terus dideplok ngono. Oke, proses pengedangan. Iki jarene mbok kita iki dideplok. Jenenge lumpang nganggo alate lumpang alu. Tahap yang kedua widi apa ya? Digiling, kaya digiling modele. Digiling. Alate sing dienggo ya iki gur papan. Iki papane. Iki nganggo parut. Parut. Dikai dong gedang. Tujuannya dong gedang iki ben ora kajar plus minyak. Jadi dong gedang dikai minyak. Terus digiling nganggo botol. Botol apa wae iso. Botole. Kai plastik ben ora kajar. Jadi ben ora kajar neng botol, karo ben ora kajar neng godhong dikai minyak. Nah, iki sing wis dideplok mau. Nah, iki wis dideplok, dijikuk sethithik. Iki. Nongkrong ketoke resik luar. Putih. Iki pembuatan lempeng. Lempeng iki cemilan khas Gunung Kidul. Lempeng iki sing wis dadi kang ngene iki. Dadi lempeng kuwi mau digawe cemilan, dienggo wit pacitan wedangan. Mak jos. Iki dadine kaya ngene iki. Lah nek wis dadi kaya ngene iki, di PP ya sedina mungkin sedina wis garing. Sedina wis garing. Terus nek wis garing digoreng apa dibakar? Nek seneng aku dibakar. Tapi dibakar iki gur dilebokke ning lebuke wis mateng, wis jos. Mantap. Kuwi proses pembuatan cemilan khas Gunung Kidul. Mbok Kidah sing deplok. Terus adikku wedok sing gaweni, sing produksi. Arsa ning jarene isin, malu meong. Si Arsa.